ngopo to, Cul? Kok merengut ae kuwi lambemu? Lah iya, ket mengke lho ndek nek senyum-senyume belas ki lho. Jajali enek ngopo? Curhat to. Kapan aku ngomong kok ngomong kabeh? Oh iya wis omong sih. Ya wis lek ngono. Aku neloro ati. Ya Allah. Karo sapa? Biasa tunggalino. Walah no. Adek kebacut ngono lho. Kurang ngopo to aku iki? Lah iya. Aku lho nrimo karo pakno. Wis gedhi, wis ayu putih, kurang apa aku iki? Ajen kebacut tok nono. Iya, aku yo prihatin iki janan. Saknone tul, sajagalo. Wis, aku hiburan lho yo. Iya, tak hiburan lho. Tenang ae. Oke. Goyang ae timbang galau. Heeh. Mahu. Saiki goyang ya dhewe. Iya. Apa-apa tenang ya apa-apa. Sing uwes ya uwes, sing eneh ya eneh. Eneh. Oh iya. Oh.
mari aku. Rada mari. Bar digoyang mari. Ayo ageng golek-golek, ayo golek. Aku yang mau golek nih ya. Aku ya butuh iki. Halo, kita dari Trio SMS. Sepin Misa. Mintu Loki. Sinta Gisel. Jangan lupa kalian tonton video terbaru kita di YouTube channel Lion Music. Wow.